lampahe subamang gala katuraken sang Dihayu Rika Janaka mapak punang putra pengantin pranyata hamangku gati lampahe ngamusas weta binudi luhur sayekti lumampah kang nastiti amamrih sirnaning bandu cinaket mring nugraha mring sang temantyan sayekti cegat-cegat anyegati mring Sukerta Praptanira sang Suba Manggala nyaringi bedol punang putra pengantin ngadani tata cara kirap kanalindran mandhap saking Balabaging Sasana Panti Badra Suyasa Sri Narendra kang minul yuweng jagat raya Jengkaring risang wini sudo panganten sakembaran mengkeraken panti mayang arum ya sasana panti mayang asri ya sasana indah panti Badra Yasa ya Badra Suyasa lir kadya mengkering sang Narpati mengkeraken ing kedatonira Miring dening sanggung kadang pradangga pandherek ing kirap
Denya lulus raharja sang cantang balung ya sang suba manggala genya jumangkahang kanthi para pradangga kirap kanalindran dumadi saking sang Raden Janaka ingkang keparengan liri sang Warara Ayulina Widyanti sarjana ekonomi Twin Abagus Awahyu Riza Nabila tut uri dening panjenenganipun Ibu Siti sekalian tut uri Bapak Sukarman Ibu Sudar Yanti SPD IMPD tut uri sang Pager Rahayu ya Putri Domas tut uri dening sang Satriya Sangga Jajar ya Satriya Kembar Jajar minggahing pamadaning sasana sitinggiling gelaring pawiwahan denya risang winisuda panganten sangsa tebih datan kawis tingal mengkeraken gelaring tata cara deging pawiwahan lana lan lumaksana kadayan saking sang Narpati ingkang nedya dedaupan lir kasinungan wahyuning judu sang Kamaja Hyang Kamarati sayekti risang winisuda panganten mengkeraken bale pepahman tumujing tepas busana ya tepas pamingkiting sarira rahayuning sedya rahayuning risang winisuda panganten Didoming jering pamadaning sasana pasewaken wanci katuraken kadang ketring koki kondang ngaturaken pasugatan angka kalih kunjuk ngarsaning sedaya para lenggah lan para tamu prikunjuk kadang ketring koki kondang mangsa borong kenya lelados pasugatan angka kalih utawi daharan angka kalih nyarengi gumlaring sasana pepahman nengga punang putra penganten lumantar Putri Purnami Salatiga. Membiat mayon emyat soane gandeng pelambiangan nyeriam biai no swantoro pianyu wangi kulon gunung wetan segara Bella
tanah India mama kemalyare Taman Sari Nuswantara. para tamu wilujeng dahar Putri Purnami piknik bareng-bareng Piyai Gunung Kidul Piyai Megilan dijakno Gerajagan Banyuwangi. Monggo, Cok.
Sari. Piye, Mbak Mas? Putri Purnami adalah juara 1 penyanyi campur sari se-Indonesia tahun berapa, Mbak? Tahun 2000. Berapa Mas lagi? 2024 kita ya. Iya. 2020. Mbak Putri juara apa, Mbak? Alhamdulillah Juara juara 1. 1. Aku jenengan juara harapan 1. podo-podo le siji ra. Lah apa-apa. lanang wedok campur sih, ora Lah iya. dibedake. Lah tur lak sik lanang sik juara dhewe aku tok. Iya. Atur nuwun. Lumayan Ning- alhamdulillah. Wah iya, alhamdulillah kae entuk hadiah ya, Mbak ya. Iya Mas. Gonamu kae entuk 5 juta, Mbak Gona apa, Mbak? Oh aku untuk 6 juta Oh, kae. 6 juta, Oh, itu. langsung mlebu. Mlebu ngendi? Lebon. BRI podo. Atur nuwun. Nggih, Nggih, matur engko yen nuwun. jenengan le tandang gawe nyambut gawe apik, badhe dipun boyong keluarga ageng saking Playen gelem. Oh ya mestine gelem no Mas. Gelem ya? Gelem aku Mas, gek kapan kuwi ya? Ning ora nyanyi lho. Loh, lah terus nyapa? Engko golek ungkrung bareng-bareng ya, Bu nggih. Siap-siap golek apa Mas? Ungkrung. Ungkrong ki apa? Ular jati lo makanan khas saking Gunung Oh, Kidul. iya toh. iya. Aku jane penasaran Mas, nek ular ki biasanya kan gatel. Nek dimasak ngono ki se gatel apa ora Mas? Ya ora gatel tergantung ulere apa. Oh ngono. Iya. Piye? Nek ulere jati ya ora gatel mboten gatel nggih Bu nggih. Ora gatel. Lah terus nek sing gatel ki ular apa? Lah sik gatel iki ulere bojomu jelas. Iya, Bangsaku. matur nuwun ya. Ije matur Tenan. sembah nuwun. Ning tenan kok Mbak nek cara keluarga Playen iki Heeh. wis ora sing malih utawa wis kerep ketemu. Lah iya, Aku biyen Mas. yo ning Playen ning Mas Mantos yo suwi. Lah iya wong Nyanyer ning kono. lah Iya. iya wong ora iso dipungkiri wong nyatane suarane jenengan wae ya 11 12 wong Ya karo beda Ki kok Mantos. ya. Wong saiki rezekine beda. Oh, ngono ya, Eneng Mas. Jawa Tengah. Iya, Ngaturaken ora jenengan apa-apa. jenengan. Ije, Ya matur katuraken sembah lumantar nuwun. Jesi. Pengging monggo. Yuk, sepot kanca-kanca nyuwun para kanca. Sowan Des. Sawan Mas Gilang. Mbekmu cerak ya. Kok kene? Oh iya, alhamdulillah. Cedak main cedak lho ya ki Nggih, alhamdulillah mereka piyai asli Boyolali Pengging. Mereka dipun garwa wonten Wonolelo. Wonolelo, Sawangan sak kecamatan. Nggih, matur nuwun. Ngono ya Mas. Sowan nderekake campur sari saking Tengaran Kabupaten Semarang Cahyu. Nggih, sowan Satriyanada. kadang-kadang Satriyanada. Diaturke seragenan engko gek kalarapaken ponang putra penganten. Apa Cahyu? Nggih. Nyuwun ninggal katresnane ya Mas. Ninggal katresnan pangajap penganten aja nganti ninggaling katresnan ya Cahyu. Amin. Nganggo jogetan cara tayub grobogan. Oke. Ya, katur lumantar kunjuk ngarsaning para tamu. Yuk.
Bapak ing gati kirap kasatriyan para lenggah lan para tamu denya pengantin badhe lumarap kinanten jroning pamadaning sasana kinandhi dening Sang Suba Manggala genya kepareng nderekaken ponang putra penganten sasat sinuba suba ing sak marga-marga. Mangunggung nyogong swing pamadaning sasana pratelan duwin pratandha Sang Satriya Surakarta hadinirat pawibusana kasatriyan humring tindak ing kirap para-para ingkang keparing nderekaken gumlaring tata cara kirap kasatriyan bejroning pamadaning sasana sewaka lata punika praptanira Sang Suba Manggala Sang Raden Janaka ingkang keparing andi risang wisuda panganten kawis tinggal kawuryan mawi busana biru maya maya kawuryan nyaketi gumlaring sasana adeging pepahman gumlaring balabaging sasana pepahman kadherekaken dening kadang-kadang ora pradonge kepareng dherekaken mamping risang wisuda panganten sakembaran ya satriya sangga jajar ya putri Domas jinangkep lumampah jroning pamadaning sasana humring kinarya bebentenging tindak Sang Putri Domas cacah duwi ya pagrahayu ya satriya sangga jajar ya kembar jajar lumamping poneng putra panganten sakembaran denya kinantenan asta lir kadya Sang Satriya ingkang ngandung katresnan kasenungan sipating dewa lan dewining katresnan sayekti ya Kama Jaya Kama Ratih dedasar praptanira risang wisuda panganten putri lir kadya putri Magoda ingkang kathah putri Bayakan lumampah jumangkah lir kadya Saradula ingkang nedeng lapa risang wisuda panganten tumujung yaning sasana gumlaring sasana Pandi Putra Jayasa lumampah nut lakuning gending angranggen risang wisuda panganten kang kepareng kinanten dening Sang Sudarmanira ya Sang Pamangku Karsa ing Hambandul Kerami Bu Siti tuwin panjenengan pisan Bapak Sukarman Ibu Sudar Yani SPD IMPD nderekaken minggah jroning pamadaning sasana dening Sang Raden Janaka ingkang kepareng ambeksa jroning pamadaning sasana sewaka minggah jroning pamadaning sasana Papaman tumuli kalenggahaken jroning perangan madya humiring nyaringi gumlaring sasana adeging pawiwahan tumuli dumugi ing pamadaning sasana risang wisuda panganten kalenggahaken denya tebih saking pangraosing pepalang dumadi jroning pahargyan perang kembang arsa Sang Raden Janaka jroning mertapa jroning ana sasatan pralambanging samangya ginudha dening raseksa kang awujud denawa
Ya sang buta cakil, ya sang genawa cakil, anjok pamadaning sasana sewaka. Wah! Nyarengi kadang pramuladi katuraken lajengaken lados. Pak. Pak tobat, Pak. Piye Kel, arep ngesop sik apa arep bedang sik? Oh sik. Oh menggah-menggah kaya urung entuk udut ae kowe iki. Lah, edanake Piye? ngap. Piye? Ambok yo temonjo karo le jatah udut, dadi le nyambut gawe iki yo sing giat. Hati udut. Lah piye to? Wis entuk apa urung? Urung deh. Edan. Yo nyuwun sing kagungan gati kaya. Enten jatah rokok mboten Mas. Eneng. Ya apa rokoke? Kula sampurna ya Mas. Oh, lho sampurna, lho gleleng. Biasane menara kaya sampurna. Nggih nganu Surya mawon nggih Mas. Oh iya lah. Ya, yo. Dongake sik mantene. Wah, Kel. Isi 16 nggih. Oh lah. Perkara risi siji wa 16 lah urusane sing arep kenai to, Kel. Ya, dongake sik mantene iki saged sowan Mas Cakil Rohmadi saking Stablan Tlaga Lele Selo, Boyolali. Sik Mas. Dengkulku lara Pak De. Kenging lingir. Yo lah. Adeng tenut. Oh. Ora apa-apa goleke butuh temonjole nyambut gawe tenanan. Ayo. Mas nganten. Mbak nganteni ayu lirang udu bilah.
Ana cakil kok ngesir wong ayu iki kok bedil Mas kowe iki. Biyen bojoku ngene iki Pak ayu. Lah, Langsing. mosok to? Sumpah biyen cilik mlentis ayu ngene iki. Lah aku ngerti bojomu ora kaya ngono kok. Kok apa, Pak? Loh, saiki sak bagor brand ngono. Tapi biyen semene ra kitung saiki 95 kilo iki saiki biyen semene iki. Ya makmur. Ya. Mas nganten, Mbak nganten. Selamat berbahagia. Selamat mantap-mantap. Mantap-mantap ki kepiye? Mantap-mantap nang ngomong keluarga. Mantap-mantap nang golek rezeki. Selalu diberi kemudahan untuk memelancarkan segala urusannya. Pak Bu sehat selalu, berkah barokah, mugi-mugi kita sedaya wonten pangayomane Gusti Kang Regu jagat sak isine sak lawase. Amin. Rika, kowe iki nyun ngapura ya nak. Aja ketungkul perang bendina ning lali rabi. Mula ya kudu penting ya Kil ya. Nggih, Pak. Dereng enten jujune. Durung ana, yoga ki apa ya ana sing gelem iki, Cak? Kowe gelem ta? Apa ta? Okta kowe gelem. Oh iya, wis ora. Mangga. Yo. Nggih. Mas Suryane ampun suwe nggih. Sik Pak tak ngombe sik, Pak. Ya ngombe ya. Ya. Wutuh. Rika mimik mboten? Mboten. Oh nggih. Gak ambek mus kadaluwarsa. Ya. Nyarengi para tamu kepareng lenggah ngerapi pasugatan, tartamtu nyarengi kadang-kadang saking pambeksan badhe gelar perang kembang. Yo, wis urung. Kosek gluguk. Yo untune iki dadal sik. Gelo wis sak digolke ning ngono untune. Lah sik dhuwur kuwi siung. Danyake niki ora iso copot, Yik. Jan tenan. Jan patelo tenan Ayo. Wis alhamdulillah. Ajen teko seger kae lho. Ayo anggere ngombe sak glugukan ngene iki jan teko legu ae rasane. Ayo. Ade. Ayo wong gunung aja omongane ngene iki. Iya ta. Ayo, Dik. Ayolah jan pandelo tenan kok yo. Yo. Kualik. Walik. Oh, mah kaya tikus ini. Anyar iki. Mboten ya Ibu. Ajeng mresani riyen apa, Bu? Negele, Bu. Mboten, Bu. Badhe derek nyapat lho. Mangga ya. Sik oglek. Ayo kita yo lah lek ngombe antangin barang iki jan mari. Danane. Ayo. Wis lak sore lu dumadang barang. Yo. Ayo. Lah dalah. Yo lah ato iki satra numpak kono sapa ke bang menyang Gus. Ayo. Buta. Saka ngendi dongkomu sapa prajekamu? Yulah toh. Tak kaya jero semuanya nang di dong prateka. Ora ana satria Ojo guyu ae. buta. Bener kowe lewat aku. Ditya kalau kau dadi prateka aku manjane balik tak sapa kowe Gus. Raden Arjuna. Nelonjong patelan barang bakal menyang di Gus. Ngetutke tindak ing suku gedhe ning pengangen-angen. Suka ketelepon wani. Apa musing tak wedeni? Sanggara matan. Ora wedi. Sanggara buta. Ora gila. Wani tenan karo aku. Apa abamu? Pilek kok. Masih. Ayo to iki glolek perang. Ayo Mas Gilang. Langsung jenengane Tontang tinantang sang Gena kalian sang Raden Harjuna tanul yang sinamplak kemuda ajur arane niku. Sang